Oh, dihabisin aja nggak apa-apa sih. Misalkan jangan dijual, ya. Betul. Tapi ya dapat izin. Hari banyak jual lagi. Wangi, ubah wangi. Wangi sekual. Ini kalau di kita jangankan yang udah merah ini, udah kuning. Yang ini kalau dirawat, ini tempatnya bagus, bersih. Ini toh, nggak ada rumput-rumput kayak begini, nggak ada kalau dirawat. Kalau rumput banyak kayak gini tandanya tidak dirawat. Ketimbang dimakan gagak, gagak juga nggak terlalu suka. Udah bosen dia. Bosen. Besok saya narpati ya golek ke buah kene wae. Iya. Heeh. Jeruke ndoh nopo ya. Gratis. Gratis karep ngurus sak tiari apa rong tiari. Nggih, aku sing sing nggawa kuwi wis. Toko bolong, Pak. Heeh. Wah. Lebih ya. Ini nih kebak berini, tak angkatnya. Gua plastik aja sama. Wah, tuh tibu ngasih yang ya Allah. Pak Anu. Orang yang nyerang itu lebih lo kasih yang aja lo. Ini bagus semua sih, jadi mau ngambilnya. Nah ya, yes. Tapi pohon aja. Tak pohon nih, buah mau. Tapi manis kan ini kan? Diicip manis, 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 atau? Manis, pual manis, sumpah. Manis, manis ya bro, manis kok, mau dicicipi ya. Aku sing tukang nyangkem tok iki. Modal cangkem. Modal rapi. Tukang nyangkem. Tukang ngincep-ngincep tok. Kita kok melihat juru kono. Ini pas golek wong telu wingi kan. Awas Mas. Pulo Mas lho. Nek to. Ono engko. Pulane dikatoki. Satoke ya. Satoke rene kono wae. Satoke ngeker kok pabrik ngono. Wah, apa kae bocah-bocah ya. Ngono wong dipanen. Nyerawa apa nih? Untuk izin kok sekarang untuk izin dirolani hora dari izin orang ngerti aturan yang ngerti no ya bro dah jangan banyak-banyak ah dah yuk nanti kalau habis kita ngambil lagi ini timbang urung siap bu. Wah, iki umpama anu-anu ya. Cedak omahku ya, baling kok anu. Wis ndak tanggo-tanggo musik. Nggo bali kene anu oleh-oleh. Wis dikirim ngono, kirim murah ngono ya to? Heeh. Udah. Tuh segini lumayan kan? Lumayan. Engko nek cah-cah dorene sama Narpati, nggo kiari, ngene. Wah, seru banget ya tau. Teratuk pung, ngire. Buku yang larang kok. Tak gelem rene. Loh, kayak. Tak petil ke. Lepas kok. Lepas. Ora. Langsung tak share ya. Oh. Ini langsung tak share. Share dong. Di YouTube. Biar tahu dong. Anu, di Facebook. Ya, no. Ya siap, gua tak tandai. Tapi tak masuk ke sini YouTube lagi, share neng Facebook, jerak. Lo, mulu. Wis kena lagi oleh-oleh kanggo anak bojo guys. Sumpah. Wijal piro, ini nak neng pasar itu ku piro buat delay. Kiano pirang kilo pak? Pirang kilo. Kilo setengah ada ini. No, lo. 2 kilo ada tak? Betul, 2 kilo wes taruhlah 2 kilo. Neng omah wes birong, tak kira 50.000. Sing legi ni, kimi manis, kimi.
Ini nek ning Indonesia model kuning ini ki kulite impor. Nek ning Indonesia mesti ijo ora kuning. Impor to. Iki nek tekan Indonesia barang impor, mulakno larang. Ndok kene yo murah wong aku ora tuku yo murah gratis modal tenaga munggah gunung. Nek gelem rene tak panenke kalau wis akeh kalau napero. Gunung ki arep dituku sing nganti piye yo. Napero. Kayak ngenteni ndok kono paling. Engko nek takoni satuk anu, Bro. Jawab. Wis oleh. Wis oleh. Sing wis oleh. Aku ora nyolong dadi untuk izin iki. Wong wis tuwek, umure iki sekitar ana nek weh 80-an lah wong jaman penjajahan. Lah iya. Lah umure wis 70-an luweh kok meh 80 kok. Kuwi jaman perang bengen kae sih. Wong e cilik anak pakane are mati ketembak. Paling ya ketembak wayah perang kae to. Jajah ning dhewe ra. Supurin. Pas dolan ning karo duwe iki. Ngomong are ketembak pakane wayah perang. Panen di Facebook, panen jeruk. Aduh, panen jeruk, guys. Sokae. Orangnya tok aku. Ya, sing enak ae. Sing ra enak ajarke. Aja diciku. Wis kabeh Mas, di tak gawane Mas. Kae. Yo omahku, omahku kuwi ndok kono kuwi tengah-tengah iki pabrik. Kae pabrik gunung-gunung. Kayane laut. Sing seneng anu, Bro, nek ana sing seneng apa kuwi jenengane? Apa Mas nek golek kewan ning alas apa jenenge? Apa toh? Masak langit biasane nembaki babi anu. Apa jenenge ngono kae? Hah. Apa, Bro? Lali aku jeneng. Sing seneng. Ayo. Pulang. Sing seneng apa lali lah. Engko doi ya ning komen ya. Lali aku. Pokoke sing ning alas, nggo tembak apa nggo cemparing. Kuwi terus dipateni iki lho apa jenenge lah. Mungkin akeh babi. Wis, wis peteng. Gerene. Jadi kantongi barang, Bro, tak andan. Jeruk. Wah. Jeruk. Ayo. Sesuk neh nggo mbok kiari sing gedhe, nggo tau buang. Yo. Boleh, wes, untuk kaya ganggu anak bojo. Untuk kaya kontainer lho ini. Ini nanti diunduh kabeh ini ya, sak truk gede, truk dobel. Nanti dikirim ini Indo saja nih untuk kaya. Tapi itu ya caranya jal. Kita ngerti ini. Wes, pangan diri lah. Ngomong-ngomong dikirimi. Aduh, ngomong-ngomong dikirimi gambari lah. Doh Indo, doh Jepang, manggone ning alas, awore babi lek gagak. Tapi ya disyukuri wong iki ya. Nek ning kota ra entuk ngene iki. Ra entuk tuku ya. Ya. Ya ora Mas. Bener tok. Nek kene iki anggere ngunduh dhewe. Ya enake kuwi. Enake kuwi ning desa ning kamu. Neng ya doh narem neng paran-paran wilayah jadak nyepet dia ya mudun gunung ya enggak karena ada contoh sindoi nih eta-eta yang gue bosok Jepang. Iki sing paling ahli. Iki kan sampe paling ahli ngomong Jepang. Kuwi ndremimil ngono kae to, kaya ning kartun-kartun Naruto ngono kae lho. Naruto. Kuwi oleh. Oh Naruto ya, lek Naruto. Lek aku lek Naruto almarhum nggih. Lek Naruto. Naruto kok apa artine nak pengerti. Apa Mas? Pahlawan ya, Mas. Naruto. Naruto. Naruto.
Panawan ya. Wih. Ceblok aku. Lunyu. Lunyu. Ora di anu, ora tau dilewat dadi lunyu. Eh mleh. Eh. Iso. Wis peteng. Ora ketok ndandeh. Peteng lha iki jeruk apa iki? Gedhe-gedhe. Jeruk apa iki? Tapi saya ijo. Oh, gedhe-gedhe. Wah, enak mboran. Iki setrum iki. Setrum babi, nyedak-nyedak. Ono setrume iki, nek apa ngerti. Aku setrum babi. Ketandak aku ya ora iso muleh. Wah, iki aku pemek iki. Iki jenenge buah tin. Bismillahirrahmanirrahim. Iki yo kon mek, musim dingin dek ora butuh isan. Angger kon mek nak butuh. Wis. Warga kene tapi sanyep kok. Ora legi kaya. Musim panas. Mulih. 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 Sekarang sampe sana. Ana mikang, Gus. Hai. Mulih iki omahe. Langsung nglawang teko dapur. Wis, iki personile siji wis mali ter sadus ya. Udah habis mandi. Langsung masak. Udah wangi. Mau keluar kemana, Kang? Oh. Medeng mau baca Suhanda Sang. Suhanda Sang. Eh, sono wae. Dah ya, sampai ketemu lagi. Ojo lali di-like, comment, and share. Salam dari Mas Ajis Vlog. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.